Mojokerto. Sore ayo selang-selang ono pono Roko menika Sang Prabu Krana Sewandana ugi kadhereki tepungi atom budu eka kabarake Prabu Krana Sewandana sae Kabupaten Batarake Yo kadipun Ponorogo. Waspada ger cabagus. Yo. Prabu Krana Sewandana sae Kabupaten Batarake Yo kadipun Ponorogo. Kebarake Raja Muda saking Ponorogo punika Sang Pati Bucoko. Ho, ho, ya ho, ya ho, ya ho, yo, ya yo, wah ho, yo ho. Raja Muda saking Ponorogo menika Sang Pati Bucoko. Raja ingkang sakti bebudi laksana ratan Bapak Maluni Pandene saking Reja Parbasan. Uga sedhi temugi antuk yuto. Wah. Muda ingkang dari kagungan Garwa Prabu Krana Sewandana ingkang bakti boyo kusmi kesuluk iso malang. Prabu Krana Sewandana kian rumarsa ing lumari praja Kadiri. Eka badhe lamar kusmi jejul bisa malang. Iki Dewi Sangka Langit gadhahi mata boyo. Setan ingkang pawon gadhahi gumeleri jagat raya. Ngenipun ingkang badhe pikantuk kusmin kidul
Manika ingkang badhe pikatus wiwit sopan saking kadhewetu Kartanegara. Saking prajurit satu rupa wadahnya sampai itu terompo. Wah, ho, se, alun-alun kerja bagus, alun-alun wajok lagos, kerabat wonten selamat. Gusti Prabu ingkang suwun kula sebaken Gusti Pati. Menika kabaraken Gusti Pati ingkang sing bapak Pati Pucoko Anu. Ingkang mijil saking kutha Mataram Pati Pasemuatan ing Praja Kadiri. Wah! Wo! Ya! Lo! He! Ho! Lo! He! Ho! Ya! He! Ho! Ho! Pati kelawar kosmeng jejul dewi saka langit. Kadipun dadiaken Prabu Prameswaripun Prabu Rana Singwadana. Om kadene tepung lantung yuda kang wonten saking Tapanaraka tumuju Raja Kadiri sampun kelawar kosmeng ayu jejul dewi saka. Oh! Ya! Lo! He! Ho! Raja Prabu Kelana Sewandana gadhahi araran saking kutha Mataram tumuju ing Raja Kadiri. Ayo kerja bagus. Lo, he, la, ho, he, ho, he, ho, ho, he, ho, ah, lo.
Lah kok kepengin nonton tak galaumu. Heeh. Kebetulan saya iki Mas. Sampai geser ke belakang sedikit. Kena pecut, jarane sing pecut ngawur. Menginjak lokasinya sangat-sangat terbatas. Apa tuh saya Mas G? Sampai geser ke belakang sedikit. Yeha! Lo! Oh ah! Wahoo! Hey! Lo! Lo! Hey! Oh ah! Lo! Hey! Ho! Hey! Ho! Oh oh! Hey! Hey! Us! Ayo kasih aplausnya untuk Super Wijaya.
kondisinya sangat-sangat beratas. Mas Eko. Sasnya Mojok atau mojok mejo. Waspada kerja bagus. Atur sepaduan kagem Bu Nur. Niki sadulur saking kawasan Cagu. Atur sepaduan rawuhipun. Wah. Yo. Wah. Oh nyapo Mas Gedri, nyapo. Oh bingung lah apa lah udah.
Oh. Wis angel wis. Mas Gedrek. Suara kontek. Mie empeng. Mbak Dian, gak oleh ngono. Dumno aku ae. Raimu. Loro Salto, Mas. Salto. Kon wayahe salto lapo kon turu-turuan nang kono? Motomu ceklek iku ya apa goblok? Kak ngono, iki lho. Mbok yo dijeberi karpet ngono. Kate ngelawat. Ya iki bintang tamune wong Surabaya Pajuang Tawa Surabaya ya iki. Binatang tamu rek. Iki lho apa sih? Ojo ngawur. Gak oleh ngomong apa sih? Aku lho mbiyen lulusan pondok. Oh ganteng-ganteng ngono kok binatang tamu. Iya. Aduh. Nyapo. Mas Gedrek, nyapo. Ngono. Oh, kurang Iki, pinter. Sing biasae masyarakat nek ero sing biasae ndelok YouTube ya iki. Joh, EBC Yoga Tuwek Surabaya ya iki. aja ngono kabeh kuwi padha ya to. Padha. Sih. Iki jenenge Yoga Tuwek iki. Lah ya iki dapurane Yoga Tuwek ya iki. Rambute kok sepet ta. Nggih. Mas empik. Salipik, Oh, Mas. salipik. Ah, nggih. Kula sakderenge matur nuwun kalian dulur-dulur Mojokerto. Kalian grup Hola sampun ngundang. Ngapunten sakderenge kait mau kok gak ono tepuk tangane tepuk. Lah tepuk tangan sih, tepuk tangan. Hop, jangan tepuk tangan. Tepuk tangannya mana untuk nyusup. Stop, jangan tepuk tangan. Jangan tepuk tangan. Terus Apa arti tepuk tangan tanpa adanya saweran? masuk. Tepuk tangannya aku ya iso. Sing iso. Gak saweran duit ya rondo-rondo arep aku Mas iki. sampean jaluk sing go. Jangan Teh tepuk pucuk tangan. e, mare duwe gawe iku. Infak. Iki kota amal, infak. Sampean jaluk sawer iku lho. Sih, impake engko sik. Iya. Iki mau ada Surabaya kanggo sampean lho iki, Kang. Nanti sih, bos hola. Duit kematian iki lho, duit kematian. Sik, endi sih hola. Sodron rino sik. Rene, tak cekli. Endi hola. Siji loro kurang situ. Diangkrik. Nggih niki pangga dulur, pangga guyub rukun nggih to. Nang kono dulur musuh dhewe. Ngono. Anak yatim ya. Nggih. Kakang ora rene ora nesu kabeh sedulur. Rene dhisik dangkrek goblok anjen kuwi. Mau adikmu kan urung sulah. Babahe adikmu ben pencak-pencak. Nanti mau bocane. Ayo Mas Yosi. Ah. Nggih, ngapunten nyuwun sewu. Aku mau kepethuk dulur, Kang. Lah 5 tahun ra pethuk aku. Mau arek endi mau areke mau? Mas Ojo. Ojo. Lah iki. Rene, nang maju rene. Nyuwun sewu. Ayo, Mas Yosi nanti Mas Yosi. Potonganmu kayak juwet. Sopo mau nyeluk mau. Monggo Mas sikat dulu Mas. Mas Yosi monggo.
kemudian kaguan karo Prabu Sari pun Prabu Keloro Sawadana kemudian ketemu Ratu Yudo
Kowe iki nyapo jane. Heeh, nyapo. Lek sik. Kupingku teles idungmu tok iki. Aku kuwi menyemanyati. Apa? Aja ngesane Delok kuwi. ilat-milat melet. Jangkrik. Omong nyimpret kabeh ngono rek. Ya Allah, awake. Sik ta lah. Wasin kontrek. Mas, nyok ta? Rino ta? Ngene iki, aku eling-eling zaman biyen. Iya to. Modele kan ngene iki, dredes. Saiki dianuno karo tuyek cek apa? Tuwek. Wek tuwek. Gayo ga. Digabungno karo Tuwek ning ndi? ambek Mas Tuwek. bola. Wek tuwek. Nang ndi kon? Wah, bola kon cilik tuwek ngono lho. Iki. Ya, Iya, nang ndi? Minggat. Lha padha lanange kok. males. Lho. Homo goblok. Lho kon sing ngejak ayo. Gak, Kon. gak. Lho kon. Lu awakmu. Ya wis aku ae. Ya aku nangis lho. Lho, ndang. Lah, Guyu. wajahmu kok pelotan. Lho. Model metakir pelontang. Hah? Heeh. Oh iya. Iya. Heeh. Heeh. Iya. Kon cilik wis kaya ngene gede dadi apa kon? Lara goblok. Titik ae titik. Iya, iya. Kon gak ngerti aku. Karo. Padha Iya. saliman. Males. Arek kok kaya ngene rek. Sik wek. Dewe ngenane. Mas Yuda tuwek. Wonten saweran saka Jombang. Mbak Ya, Pese. Nggih. Sawerane Mas Yuda punten. Iki wek sing rondo-rondo iki ya. Ayo iki. Ayo monggo pinara. Mas Yuda, Mas Yoga tuwek Mas Yuda. Mas Yoga monggo pinara. Wek. Tuwek. Kene. Wek. Ini sawer 1 juta sampean rene. Wek, isok mumpluk ngono wek. Ayo Mas Yoga. Apeme nyemplukmu wedhuk. Kuwi apem apa-apa. Iya. Kene Mas Yoga. Nggih. Sampean rene dhisik saka Surabaya tok. Nggih. Ben iso gantine bis nanti. Gue kena ge mampir ning asri. Saka artise kota Jombang Priman. Gak itu. Muga-muga keliru sing wungkul. Ya Allah. wungkul Pak Pesek, sing wungkul. Wek. Ngesakne ado-ado saka Surabaya. Jatahe nang Gang Butu wek. Ya. Ah, nggih. Kang Doli iki kok Ah. jelas budal. Mas Yoga, ning wis disawer ana syarate. Iya. Syarate disayang dulu titik mawon. Aku yo gelem nek ngene iku, Pak. Aku dhewe yang ndak Hei, kon ngirene ora. Kon keciliken. Mas Yoga. Wong nom ngalah mbek wong tuwek. Diambung, aku gelem. Hah? Aku ya diambung ya. Gak oleh. Apa Senen ibu kon kok. Ayo Mas Yoga. Hei, perjanjian. Yo. Nang omah ayah. Yo. Lah nang kene bebas. Iya, lah nek omah tutu ibu kon kok. Bagi dua. Kon kiwa aku tengen. Males. Kon isor aku dhuwur. Aku dhewe. Ngatasi ya? Iya ngatasi. Aku intip titik. Males. Titik. Ayo. Ki sawere. Bahaya. Abang. Abang. Lek. Ayo Mbak Pesek. Wong kene lho guyu tok, gak ono sing nyawer. Iya. Ning disawer, ning ana syarate Mas Yoga. Nggih. Disayang, Iya. disayang titik nggih. Heeh. Ya. Ayo. Ayo. Heeh. Kok Pak sampean ki wis tuwek mambu. Ayo Mbak Pesek maju. Wis sabar. Ki mari ki pindah ning Kalimati jan. Ya. Ho! Ho! Matur sembah nuwun kagem Mbak Pesek ya, Cuk. Gak oleh wis tuwek. Ayo sayang, turuti sayang Mbak Pesek. Disayang dulu. Ada toko Surabaya. Pak, isin. Oh, izin. Oh, apa izin barang. Mbok. Oh, lek izin ngambung tembok ngono ae. Tembok arep. Wek, Yo. tak takoki. Yo. Awakmu sakmene iki wis ngerti cinta apa urung? Oh, ngerti. Nek ngerti cinta, apa kata-katamu?
Kata-kata apa? Ya cinta iku artine cinta iku apa? Artine? Heeh. Mbak kodong ping. Gak usah guyu, Mbak. Sampai nek guyu medeni Mbak sumpah lho. Iku jane gak wedi ambek kon, Pik. Wedi ambek bae iku lho untune entek. Kene. Karo wong tuwek gak lek ngono. Jek do. Sik. Mas Pe. Nggih. Mas Pe waktune dibagi. Nggih. Iya. Sak piro? Mari kita dibagi, mari kita ono senam. Nek melu senam monggo. Woi, yo senam ae. Tapi si perlu Apa? galang dana dhisik digawe nyangoni Mas Nggih. Budak tuwek ya. Ya. Cek nek gawe mulai nang Surabaya. Nggih. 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 Sambil diiringi orkes elektron. Tapi karo disawer yo. Oke. Yo. Siap. Saiki. Oke, masuk disarep. Ya disarep. Wis santai. Aja gelut, boleh dewe. Wis ta. Hei, ngomongnya bahasa isyarat, kupingku budek. Kendeloke buka ya dijarno. Selera kali jeboli Mas iki. Iya. Bapakmu ngisin-ngisini yo. Siap, ndak umum ya. Ayo. Ayo Mas, pukul atraksi Mas. Biu Mas, atraksi Mas. Nyapa Mas ini? Nggih, terus. Dah umum ya. Sun Mas. Bingung Mas aku. Pe, ayo Mas Pe. Piye to? Mas Yuda, Rene Mas Yuda. Rene. Mas Yuda tuwek, ayo turun. Mas Yuda tuwek. Ayo Mas Yuda. Mas iki. Ayo, wis tarik. Pe kebacut kon Pe. Piye? Mas Pe. Ada permintaan dari si Nyonya Cantik. Sahara. Monggo. Pesek. Iki sembrono iki. Anake Mas omong Pe, dudo-dudo sambil iki. bawa kerdus ya. Wong akeh rondo. Iku sing nyawer iku ya rondo kok sing dudo aku iki lho piye. Beh, mampu apa keleke? Aduh cok untukku goblok. Tarik, tarik, tarik. Dek,
Hei. Mbak Pesek. Ya. Sini dong sama abang. Nanti aku sayang ya. Ayo. Atur sembah nuwun kagem Mbak Dian kalian Mbak Pesek. Kripik gedang godhot telo tinidang yen padha krasa masego. Yo! Wancine sampun dalu masego Mas Gedrek. Yo! Ayo Mas Yuda. Wah, sepatu kerja bagus. Super Wijaya. Hello. Wah, no. Hey, go. Ya, no. Hey. Sekali lagi tepuk tangan. Tepuk tangan deh. Ya. Merupakan tiga dari seniman senior asli dari kota Surabaya tentunya ya Mas Tuwek oh lapo pek lapo Oh, la opo? Oh, ate-ate iki. lapo pek Ya piye? Woi. Mas Gedrek. Aduh ditekano teko ngajuk ndang kaya ngono. Ayo. Wis rambute kaya jagung. Lanjut. So. Woi. Lo. Merupakan ada atraksi yang sangat terbaru tentunya ya. Iya, tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk tangan.
bapaknya Toha. Bapaknya Toha. Lanjut. Mas P, lanjut, senamnya sudah datang. Oke. Ya, siap. Ya. Persiapan untuk senam, gue. Persiapan untuk senam.